Pak Yuta kula inggih purun Kadang Allah niku ingkang kula suwun Le, sik mau ki tak colok iki. Iya, Nyuwun pangapunten. Kula badhe matur. Estunipun kula menika putra saking Keraton Jenggala. Mbok, ampun ngoten niku, Mbok. Aku kula lewat Alah, aku wis kesel dengan krungu kaya ngono kuwi tambah luyu aku. pangapunten, Mbok. Asmanipun kula inggih punika Raden Panji Asmara Bangun. Alah, ya pangapunten pangeran. Mboten napa-napa. Terus kelenteng kuning iki ki sak tenane ki sapa? Kunting kuning menika inggih punika Raden Ajeng Galih Candrakirana. Inggih garwa kula ingkang sawetawis jengkar saking taman. Oh alah, maten ngerti to kok. Nggih. Serahin kula sampun kepanggih kalih garwa kula. Menika badhe kula boyong ing kraton. Lan ugi simbok nggih kula ajak mukti wonten ing Kraton Jenggala. Nggih, menawi niku sampun kersane panjenengan pangeran, kula namung derek mawon. Monggo-monggo simbok kula derek. Kok derek aku?